ora ana sing njaluk dilahirke lara pli-pli nang keluarga sing kaya ngene lah iya ta tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire ayo kan kudu iso kuat talungane perkara disangka wong tuane kudu iso ngetek dhewe rono cekelane ngene man anak sing rusak omahe tarik pli Niken Melani Music bersama Mas Haris bersama Mbak Mimi Ken Melani. NM musik lagi asoy bara Aso ayo sang Arep cerita apa? cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima bapak Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti ana dadi korban berjuang ninggalan dhewean ayo Mas ora ana sing njaluk dilahirke
iki